Masa sembahan kula Rama pepunden kula ing mangke prapteng delahan pramila kula sowan ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu dinten menika kula muhung badhe masrahaken negari Ngastinabara wonten ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu miwah Yayi Ratu Bonawati kula kunduraken dhumateng paduka Kanjeng Rama Prabu kula badhe kesah sak puruk-puruk kula rumaos pirang kula rumaos lingsem menawi ngraosaken gesang kula nggih kados ngaten menika Rama Prabu. Wela dalah. Kenging menapa Kanjeng Rama malah lucu. Lucu nggih. Menapa nipun ingkang lucu? Ate mboten coba lenggah rumiyin. Lenggah rumiyin. Jangan menika rak Narendra to nggih. Kuwi netepi darmaning ratu. Ratu ki yen wis jumeneng ngayomi kawulane, nentremake negarane. Kedahipun ngaten, wani muktine kudu wani matine. Sampun kados ngaten. Menika naminipun memirang jagat. Kanjeng Rama, kula sampun nrimah menawi kula menika teluk kaliyan para Pandhawa kula wirang kula isin Kanjeng Rama pramila borong negari Ngastina kula badhe kisah sak puruk-puruk inggih kula sampun kraos kula tiyang sepuh kula sampun kraos lereking pangandika panjenengan sampun platurun Kanjeng Prayogi bocah sisah paduka masrahaken negari Ngastina sarta ingkang garwa Dewi Banuwati. Kula ingkang sagah badhe jumeneng dados senopati. Kanjeng Rama cimata sembahan kula Rama Prabu pepunden kula Kanjeng Rama. Nah kula pitados sinten menawi Sinun Mandaraka kersa jumeneng dados senopati kula pitados Kurawa badhe saged unggul utaminipun ingkang putra Prabu Duryudana Pandhawa tartamtu tumpes tapis tanpa tabet mboten badhe kiyat nampeni kasekten paduka Aji Candha Birawa tartamtu paduka saged ungguling ayuda sengkuni mingkemo lambemu. Aku ora butuh ompak saka Plasa Jenar. Dianggep bocah cilik aku. Anak Prabu kados pundi Rama? Kula atur enget nggih. Kula jumeneng senopati menika nuwun sewu kula mboten belani kaliyan paduka. Persajan keman kula mboten biyantu kaliyan paduka. Nanging kula jumeneng dados senopati ingkang kula belani pejahipun anak kula setunggal Burisrawa kalih inggih menika pun Rukmarata. Kula mboten trimah. Sampun dinten menika kula aturi mranata baris paduka. Wantun Rama mboten? Nggih, wantun Rama. Menawi wantun lan tata para prajurit ingkang taksih gesang mangke kula piyambak ingkang maguteng ayuda nggih. Rito mawon
sigra ngeningaken cipta Narendra Mandaraka Prabu Salyapati ya Prabanom Narasoma ing mangke sigra patah aji Candha Birawa paringanira sawargi Kang Rama Begawan Bagaspati riwusta kawatek sigra medal para raseksa tok bangsane nyeluman ije saking angganira Sang Prabu Salyapati. Adalah Candha Birawa. Aduh Rama, aduh, kula sampun boten kiyat Rama nderek kayan Kang putra mantu Prabu Salyapati. Kula pari kedah nderek paduka Rama. Inggih Rama, kula nderek paduka. Inggih Rama, kula nggih ngaten. Ya.
ngene aku wis ora bisa mbok eloni sebab wis beda alame. Aduh kula kedah kados pundi wis kowe ya wis rampung diciptamu pone madya padha iki kowe ya bakal tak balekake marang asalmu ngaten Rama ya wis dina iki wis rampung diciptamu kowe bali marang alammu rikala semono.